Pak Deseno, monggo beksa riyin. Yen tak kowe takon aku Dek, paling enak mangan lawar tempe. Kowe takon aku Dik paling penak karo nganteni Mak. Heeh. Nganteni kon maju. Aku Dik paling enak mangan lawa tahu. Paling enak Mas, paling enak rapi karo sapa. Yen kowe takon aku Dik paling penak rabi entuk sing endang wae. Yen entuk sing endang mesti bisa Mas Dodo aku. Sebabe apa saben dina salah sedikit mesti dikasih uang. Mangan lawa pete. Paling penak Mas, paling penak rapi karo sapa. Yen kowe takon aku paling penak rabi entuk kowe Mbak Lestari. Yen entuk kuwi sampe apa saben dina lara ati salah sedikit merga ora gemati. Sing penting padha penake. Sing penting padha geleme. Ya ya ya. Oi. Ya ya ya. Ya ya ya. Oi. Ya ya ya. Paling enak Mas, paling enak mangan lawuh. Yen kowe takon aku paling enak mangan lawuh tempe. Paling enak Mas, paling penak rapi karo sapa. Yen kowe takon aku Dik paling penak rabi entuk kowe. Yen entuk kowe sampe dina rene-rene salah sedikit mesti digawe-gawe pangan dadine rame. Prawan apa raja Sing penting padha geleme.